Bismillahirrahmanirrahim wal haqqu anna hadhil usul as-sanawiyah mukharrajatun wa mustanbatatun min kalam. Wal haqqu te sing bener iku anna hadhil usul sak temene iki lah pira-pira pokok as-sanawiyah kang bangsa kedua iku mukharrajatun iku den simpulna wa mustanbatatun lan den istimbati min kalami. Istimbat nggih sami kesimpulan min kalami saking dawuh Abu Hanifah. Wala nasolan ora ana nasiku mujud alaiha ala hadil usul kita ini kelawan nyatakno anhu an Abi Hanifah. Masalan kelan umpamane ai umat sirulaka masalan qauluhum utai dawe Hanafiyyin. Inna min usuli madzhabihim. Sak temene iku setengah saking pira-pira pokok mazhabi al-Hanafiyyun iku ngene, annal ama sak temene amu qad dialalati iku mesti dilalai kal khosi qadine khos. Wa anna madhabas sahabi lan sak temene madhabe sahabat ala khilafil umumi ing atase berbedani sing umum terjadi mukhassisun iku nakhsis lahu lil umum. Wa anal adat lan sak temene adat fitana uli ba'di khossin ing dalam merkole sebagiane khos iku mukhassisatun iku nakhsis edan lan maneh. Wa anal khosalan sak temene khos mubayyanun niku barang sing wis mubayyan wala al-haqulan ora iso metuhi ing khos wal bayanu penjelasan. Wa ana ziyadatan lan sanane tambah nambahi alam nasi ing atase nasi nasun dianggap nasah. Wa ala tarjih halan arif yen ora ana tarjih wujud di kasrati ruwat kelawan akeh sing riwayatno. Wala jibulan ora wajib apa alam malu ngamalno bi hadis ghairil faqih lan hadise wong sing ra ahli fikih. Idan sadana likane katutup apa bab ya bab ra'yu bab istihad. Wala ibrata lan ora ana ibrah mujud bi mafhum syarti lan mafhum syarat wal wasfi lan mafhum sing berupa sifat aslan babar pisan. Wa anna mujibal amri lan satemene mujibal amri wa iku al wajib al-battah kelawan mesti. Lawa amsalu hadil qaidi uta ispadane ikhlas pira-pira kaidah la tasih ora sabiha lan amsali hadil qaida riwayat anhu an Abi Hanifah wala an sahibaihi lan ora saking kanca lorone Abu Hanifah. Ini wa Abi Yusuf lan Muhammad bin Hasan. Wa inna ma akhadha muslimin alam ha ing amsalah hadil qaidah sapa al-Badawi amsaluh bil istiqra'i lan penelitian. Wala satan ora ana wa muhafadzatu jaga ilmu wa alaiha ala hadil istiqra'. Wal jawab bulan jawab wala satil muhafadzatu alaiha wala satan ora ana al muhafadzatu jaga alaiha ala qaidah sing bil istiqra' wal jawab bulan jawab angkul 5. Sanging sabene perkara yaridu kang tumeka apa ma alaiha ala hadil qaidah mimma yukhalifuha. Sanging barang kang nyulaini hadil qaidah min fikhi mutaqaddimihin iku bi aula luwih utama minal muhafadzati tinimbang jaga ala addatiha ing atase addati hadil qaidah. Wal jawabilan jawab amma yaridu. Amma sing perkara yaridu kang tumeka apa ma ala tilkal addat ing atase mengkon-mengkon walian. Wa ala namatiha macane namat wa ala namati ala ning atase garise hadil qaidah ala fangarang sapa al-Qarafi fi qawaidi fil madhabil maliki wa iyat lan qadiyat wal mukri wal wansarisi wasuqaq wa amsalihim lan sakabehane kabeh allafa wasuqaq wa amsaluhum fatil kal qawaidu mongko te mengkono-mengkono kaidah iku nama hiya mestine til kal qawaid iku makhudatun tin alab bil istiqra'i kelan penelitian ning kathirin sanging wong akeh minal furu'i sang boro-boro furu' lamin kuliha ora kok sekabehane furu'. Iki kula terangno nggih. Iki ngaji kelas profesor, iki kangge disertasi. Sing ngaji wong golek barokah kiamat ya, amit-amit tenan. Dosa golek barokah. Ngaji yo golek ilmu no. Ilmu ana-ana ngaji golek barokah. Terus ngeten ya. Sifat ruwakno nggih, sifat iku taksis apa omongan luweh. Ora tau mikir to ya. Sifat iku taksis apa omongan luweh. Ayo jawab keliru apa pun biasa keliru ya. Taksis. Iku mari kayak keliru boyong. Gak payu rapi nek keliru. Yo kadang taksis, kadang yo mau kepengin ngomong wae lho, kepengin ngomong wae. Nah, misalnya ngeten iki ada beberapa sifat sing diomongno iku litalazzut mergo kepengin ngomong wae napa. Misalnya kayak gini, di kampung itu hanya ada satu Zainab. Ya di kampung itu hanya ada satu Zainab. Terus kowe ngomong, kowe kenal Zainab. Zainab sing ayu. Kowe ngomong sing ayu itu bukan taksis karena Zainab hanya satu. Cuma agak lega enak gak muni sing ayu.
Padha ana kang elek kriting. Sajane ngerti kang iku misale iku kowe kenal Zaid, yo kenal kabeh tapi nek gak muni Zaid sing elek. Gak lega no. Nah, karena tidak semua sifat itu litaksis, maka sifat itu tidak mengikat. Ya sifat itu tidak mengikat, bisa untuk yang lain. Sehingga Abu Hanifah berpikir wala ibrata bimafhumi syarti wal wasfi aslan, sifat atau syarat itu tidak menjadi pegangan hukum. Karena yo wong ku kalah ambek karakter ya. Misalnya kayak saya ngomong gini. Kan misalnya Mbak Winda sering ngasih jajan kangkang atau saya sering ngasih jajan kangkang. Itu kadang kalimatnya gini, "Cong iki kayakno santri sing lesu." Kata sing lesu itu sebetulnya bukan kaidah. Sing lagi warak ya oleh mangan, siapa saja boleh mangan. Cuma ya kepen ngomong wae napa? Kepen. Sehingga ketika Allah mensifati hambanya, aku iku pangeran sing ngekeki mangan wong lesu. Faktanya wong sing warak ya mangan, wong sing mapan ya mangan. Jadi Allah ngekeki mangan ra kudu sing lesu. Itu masalah paling angel nek kaidah usul fikih. Ya, tapi bagi sing mikir ya ayem ae. Karena bejane wong goblok mau ngandel kula, bejane wong iku wong goblok. Mergo sifat itu nak mbok gawe catatan iku ngeri tenan. Saya ulang lagi, sifat itu nak mbok gawe catatan ngeri tenan, ngerine nak ana hukum terus konstruksi sifat itu dadi catatan. Nak ora oleh napa? Nak ora oleh, padahal ora mesti ngono. Mergo zatihe wong iku sing dadi alasan. Saya ulang lagi, zatihe wong iku sing dadi alasan. Jadi misalnya aku ngomong, "Cung, engko nek ana tamu ku hormati." Ya, "Cung, engko nek ana tamu ku hormati." Padahal watakku iki tangga ya tak hormati, santri ya tak hormati. Gak iso terus jadi catatan. Oh, nak ngono nek tamu ora usah dihormati. Kan ndak bisa seperti itu. Tapi ya butuh omong ae. Dadi lucu kan ning gone usul fikih. Karena ngomong, itu ya ngomong wae, ora mesti dadi aturan hukum, no? Ora mesti dadi aturan hukum. Ya, karena tadi, makanya ada kaidah. Lalu pertanyaannya, ini soalnya bar ngaji iki kok goblok ya terlalu. Iku ngaji kelas mesti kitab Sayyid Muhammad itu mesti iki kitab kanggo disertasi doktor. Dadi wong nek ben dadi doktor fikih iku ngaji syariatullah al-Qalidah. Ora nggo TPG ngene iki, paham ya apa? Ora nggo apa? TPG. Tapi anggap ae penghormatan, no? Kitab nggo doktor tapi digo apa? TPG. Buat TPG, buat TPA pokoke ngono. Ya iki kelas nggo kelas disertasi doktor. Mulane kita ku tak terusno mbok kan isih ana rong dino. Terusno ya apik ora ya apik. Nyanyi ae no. Saiki tak bedhek iki bukti nek nggo disertasi dokter. Ya saya ulang lagi ya. Orang menyebut sifat itu kadang litalazzut kayak tadi. Kowe iku seneng Zainab, padahal Zainab itu di kampung itu tunggal. Kowe nek gak muni wahyu iku gak lega. Kayak wong muni Soekarno nek gak muni proklamator iku gak lega. Paham? Wong muni Mbah Mun iku gak lega nek ora muni ditambahi alim alamah iku gak lega. Wong muni Sayyid Muhammad gak ditambahi al-Maliki al-Alawi gak lega misalnya. Paham ya? Nah, padha aku nyebut kowe gak tambah bocah gak jelas itu ora lega ngono kan. Nah, berhubung beberapa kalimat itu tidak taksis, maka sifat itu tidak mengikat apa? Tidak mengikat. Nah, masalahnya apa? Ya masalah betul kalau semua sifat itu dikatakan mengikat. Masalahnya begini. Ya tadi misalnya tak beri contoh ya. Ya saya ulang lagi ya, tak beri contoh. Misalnya Allah ngendikan waroba ibu kumulati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Termasuk yang haram kamu nikah adalah anak tiri. Anak tiri wa anak bawaan istri, ora anak kokuwe. Iku jenenge robibah napa? Robibah jamake robaib napa? Wa roba ibukumul lati fi hujurikum, dan haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Ada kalimat allati fi hujurikum, yang serumah dengan kamu. Itu kata yang serumah dengan kamu itu tidak menjadi catatan hukum untuk haram. Bu anak tiri itu tidak serumah tetap haram. Jadi itu kan detail masalah jimat. Jadi tidak semua kata sifat itu mengikat. Ya butuh ngomong kan, apa? Butuh ngomong. Mengeri ning bab fikih ngeri. Sehingga perilaku sosial itu beda mbek omongan. Ya saya ulang lagi, perilaku sosial itu beda mbek omongan karena omongan hormati orang yang menghormati kamu. Ternyata kita-kita yang soleh ini ana wong ra biasa ngurmati lah kita hormati.
Ya karena ya sudah perilaku, napa dadi perilaku. Itu masalah-masalah paling angel ning bab usul fikih. Apakah sifat itu menjadi catatan hukum apa enggak? Jari Abu Hanifah enggak, jari Imam Syafi'i lah enggak. Nah, tapi Imam Syafi'i tentu periodenya luwih pinter ya karena sinaune luwih suwi kan dekne mengkaji dari sekian ulama sedurunge terus karek pinter ngono kan dekne karek pinter. Nah, kecuali sifat sing zukirat li nafsi ghairiha, kecuali sifat yang memang disebut untuk menafikan yang lain. Tapi kalau ndak maka sifat itu tidak mengikat. Misalnya gini. Karena kalimat itu diulang gak tau mikir malah disanggep ae pinter nek anggap ae pinter kabeh sanggep ae aku iku profesor mulang doktor no profesor mulang doktor utawa wong alim alamah mulang calon wong alim jadi sanggep ae iki ora TPG napa anggap ae gak iki gak TPG yo AIU no nah cara Mbak Bisri mem fatama matamu Ki Bisri paling mangkel lha wong ora tau belajar Islam ora belajar mem fathama iki pokoke dadi ne matamu berarti mem fathama tak fathata mem domahmu ribet ya Bisri tak warai gak ora rasane dadi wong alim ribet dadi wong alim ribet saya ulang lagi sifat itu ya sifat itu disebut itu karena kadang litaladzud merasa nyaman saja. Kowe nak ngandel ngaji kuwi langsung dadi wali. Nak ora ya kenemenan. Karena kalau sifat itu lil fariqah, itu ada beberapa kasus. Kalau sifat sebagai pembeda kayak tadi kan enggak ada Zainab selain Zainab itu. Tapi kayak Ramuni Ayu ku gak lego. Misalnya Mbah Mun disarang ya hanya Mbah Mun. Tapi Ramuni Mbah Mun yang alim yang alama itu gak lego. Sama di era itu yang presiden hanya Soekarno. Enggak ada presiden selain Soekarno. Kan enggak ada Soekarno yang lain yang jadi presiden kan hanya Soekarno itu. Tapi ditambahi proklamator. Nah, yang Tuhan itu ya hanya Allah saja. Ya tahu lagi, yang Tuhan ya hanya Allah saja, enggak ada Tuhan selain Allah. Sehingga kita nyebut Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim itu bukan sifat yang sebagai pembeda, kan enggak ada Allah yang lain. Enggak tahu mikir ngono. Ya tapi nak takoki terkipe apa ya sifat, tapi bukan sifat lil fariqah. Karena ada Allah yang lain yang bersifat selain Rahman ya ora selain Rahman kan yang saya sembah itu Allah yang Rahman bukan Allah yang tidak Rahman kan tidak seperti itu Allahnya kan satu enggak tahu mikir ngono ya alhamdulillah baru kayak bodoh mau dadi enak urip iku nyaman jadi kalau Ar-Rahman barani sifat kayak ketemu Allah memangnya ada Allah selain saya kalau kamu katakan sifat karena sifat itu pembeda angel kan jadi misalnya ono Kang ning pondok jenenge Hamid itu akeh, Hamid goblok, Hamid ndek, Hamid keriting. Itu disebut kan pembeda. Suatu saat sing loro iku boyong. Iku Hamid keriting ijek jalan deh. Mergo wong gak nyaman ora ditambahi keriting. Padahal pesaingnya loro iku wis boyong. Wis boyong. Dong to ge? Nggih. Dong. Ya padha. Wis kayak gak tau mikir to, wis kudu syukur. Wong ora tau mikir kudu syukur. Enak urip iku enak. Nah, kecuali sifat yang disebutnya untuk menafikan itu. Misalnya kalimat ini. Salat itu wajib ala kulli mukallafin. Misalnya itu ala kulli muslimin akilin balighin. Itu memang disebut untuk menafikan yang lain. Maka salat tidak wajib bagi yang sebelum baligh atau tidak punya akal. Nah, masalahnya tidak semua sifat disebut untuk itu. Kadang gue enake ngomong, napa? Enake ngomong. Ewek mau cah ngombe es ben seger. Lah es gak nyeger, mosok es mari panas goblok. Cuma muni es kok gak seger, gak lega. Gak lega. Wah, ngombe anget-anget ta ben apa anget. Lah mosok ngombe anget dadi apa? Dadi asline akeh wong ya omongan luweh ngono ya. Tapi ku penting pancen wong kurang pegawean, rata-rata wong kurang pegawean. Ngaji ta ben alim, mosok ngaji tambah bodoh. Jadi banyak sifat yang disebut itu. Ya sing omongan luweh ngono ae. Lah iku masalah. Lah mulane jare Abu Hanifah wala ibrata bima fumis syarti wal wasfi aslan. Nek kowe kan mikir, piye maksudnya? Dia ora tau mikir, ya ora tau piye malah. Ya mulane ngaji iki sebagai bentuk penghormatan, ya bentuk penghormatan yang sampeyan iki kitab Said Muhammad mestinya gue disertasi doktor. Tapi iki cah TP iki dulang dadi
lipatan kenaikannya langsung bos. Berarti iki langsung dokter. Ya keberangas no. Berangas. Sok yang kok ceblok ya lara tapi. Nah, contoh lagi begini. Rungokno. Andai kan semua sifat itu mengikat, maka itu bahaya bagi syariat. Karena kadang Nabi menyebut sifat itu li jahli same, karena sameknya bodoh, atau li ilmi dzalika same, atau memang yang ditanyakan dzalika syek. Ruwet kan, krungu tok wis ruwet. Tapi nak sing krungu aku misalnya sing ngaji aku padha-padha pakar usul fikih langsung ngekek asu jempol, alim tenan. Iki sing dawuh ora aku, Syekh Zakaria Al-Ansori. Semua ulama usuli mesti ngomong kaya aku padha. Kabeh ulama iku padha. Angger ora padha ora pati ulama, guru TPQ napa? Guru TPQ. Misale ngeten. Nabi ditanya wong desa. Ya Rasulullah, hal fil ghanami zakatun. Wong desa beduwi ki takok, Nabi, wedhus wajib zakat. Nabi kan akhirnya mengulang. Ya lil ghanami zakatun atau alal ghanami zakatun, wedhus wajib zakat. Andai kan kata ghanam itu jadi catatan hukum, maka mafhumnya apa? Sapi ra wajib zakat, unta tidak wajib zakat, itu bahaya sekali. Karena apa? Maka Nabi menyebut ghanam itu hanya karena pertanyaannya tentang ghanam. Paham? Jadi pengulangan ini bukan sebagai catatan hukum. Atau sifat itu disebut karena penjelas. Misalnya begini. Nabi, kula nu gadah ghanam, wonten sing ma'lufah sing dipakani teng omah, wonten sing saimah. Sing kula zakati sing pundi? Terus Nabi ngendikan fil ghanami saimati zakatun. Ya ghanam yang saimah cung sing mbok zakati. Kata ghanam dan saimah itu catatannya ndak komplit. Karena ibil ya harus saimah, bakor juga harus saimah. Wah itu kan jelimet. Lan atuk ora usah ngaji usul fikih. Jadi wis pokoke atuk ora ngaji, kan gak roh, ora roh kan gak roh, nek gak roh rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Jadi tidak tahu dan dia juga enggak tahu kalau enggak tahu. Makanya baik-baik saja. Jadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Pinter-pintere wong. Santai, napa? Santai. Jadi ribet kan, pengulangan seperti itu ribet. Makanya di usul fikih itu disebut. Lalu fungsi menyebut sesuatu itu apa? Saya ulang lagi, lalu fungsi menyebut sesuatu itu apa? Dzikrus syai' itu apa? Itu kan dianalisis oleh pakar-pakar usul fikih. Ya, dianalisis. Karena tadi kadang misalnya ada orang sudah tahu wajibnya zakatnya unta. Juga tahu wajibnya zakatnya sapi, tapi dia belum tahu wajibnya zakatnya kambing. Orang ini datang ke Rasulullah, mesti Nabi ngendikane, "Cung alal ghanami zakatun." Wedhuslah ya wajib zakat. Tapi bukan berarti Nabi menafikan wajibnya zakatnya unta dan sapi. Karena apa? Si orang ini bodoh dengan wajibnya zakatnya ghanam, tapi sudah tahu wajibnya sapi dan sehingga Nabi tidak perlu menjelaskan. Berarti zikrus syai' itu imma karena itu yang belum diketahui, bukan sebagai catatan hukum. Problemnya kan khawatirnya ulama bikin karangan seperti ini, problemnya jangan-jangan semua yang dikatakan Nabi itu jadi catatan hukum. Kalau itu kan terus nanti repot semuanya jadi mafhum mukhalafah. Dong ya? Wah ya pintar tenan ya dong ya. Dong ya? Cung, nak sholat maghrib sing tepat waktu, itu kena santri sing beling. Oh, nak asar gak apa-apa. Kan yo ngeri, nak ngono kabeh. Umume kiai kan mau ngendikan, "Cung, nak subuh aja sampai qadha." Bari wah santri ini kodok duhur asar, jadi subuh ya sing ra wajib kan ya ribet. Nah, kiai tadi nyebut subuh mergo umume santri ku nak duhur gak kodok, asar ya gak kodok, sing potensi kodok iku sing sering. Potensi apa sering? Iku subuh. Paham ya? Berarti zikrus syai' iku ora jaminan sebagai catatan hukum. Dong ya. Wis gak tepiki. Betul ya iki maju wis. Angel jan ngaji ku angel. Emang atuk dadi rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Top-tope wong iku. Mergo nek rajulun yadri wa yadri annahu yadri wis ben para ulama, para wali sing awak dhewe melok partai wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Mergo nek rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri tersiksa. Ngerti goblok ku tersiksa. Atuk ora roh apa? Santai. Napa? Santai. Jadi tak baleni malah ya. Makanya ulama itu sering debat ya. Jadi ya kayak tadi lah. Misalnya saya ngomong, "Cung, nak subuh itu tepat waktu." Ya sudah kepengen ngomong subuh wae. Karena
mereka sudah biasa tepat waktu fi zuhri wal asri wal maghrib. Maka yang perlu ditekankan itu subuh. Tapi itu tidak bisa menjadi catatan hukum. Kalau itu kamu katakan catatan hukum berarti tepat waktu fi subhi dunal wujub fi ghairiha, tidak wajib di selain salat subuh, itu ngeri. Makanya Abu Hanifah mengatakan syarat sifat itu tidak menjadi ibrah. Ya dalam konteks yang. Tapi Imam Syafi'i mengkritik itu. Imam Syafi'i mengkritik jika sifat itu datangnya sebagai penafi untuk yang lain, maka itu harus menjadi catatan hukum. Makanya terus sifat yang menjadi catatan hukum apa? Sifat yang datang sebagai penafi bagi yang lain. Ya contoh gampang yang harian, misalnya pulau ngundang Mahbub atau Ali. Ada konteks yang bisa kang siapa saja, sekedar hormat tamu atau apa. Ada konteks yang harus Ali, misalnya untuk masuk ke dalam. Karena Ali mahramnya Mbak Winda. Itu kan orang akan tahu. Karena kadang manggil seseorang itu perwakilan apa? Perwakilan. Wong nyatanya siapa saja datang saya enggak masalah, wong trimo takon jupo asbak misalnya ada tamu kan enggak penting. Muayyan itu tidak penting. Paham ya? Ya itu kan apa ya? Insting orang itu akan tahu, proporsinya itu akan tahu. Ya, proporsinya itu akan tahu di mana panggilan itu. Nah, berarti ketika saya nyebut Ali, ketika mau takon jupo asbak karena ada tamu rokok, itu Ali itu perwakilan aman yu'inuna. Dari siapa saja bisa menolong saya ngambil asbak, tidak harus Ali. Tapi nanti kalau konteksnya itu sampai masuk dalam yang khas-khas keluarga itu Mang Ali yang muayyan. Paham ya? Okay. Paham ya? Dong ya? Nah, itu kan gampang, nanti orang akan tahu konteksnya. Apa? Sehingga Rasulullah biasa, misalnya Nabi takok Abu Hurairah mana? Yang matur Ammar atau Bilal. Itu Nabi enggak masalah. Karena di konteks yang Nabi saat itu hanya butuh karena ada tamu atau apa. Nah sama, misalnya Cung, aku celokno siapa misalnya aku celokno kafi karena ada tamu, kadang ini mengikat. Nah mengikat itu takyin. Misalnya calon bojo wis diumumno sing rabi ku kafi. Udah kafi yang masuk badru yo ora iso. Iku takyin apa? Tapi nek kon mau jupo asbak yo sak cekele. Artinya gini, dalam konteks jupo asbak kok liyane kafi gak moro iku sombong. Sombong to goblok apa? Misalnya dalil wong aku ora diceluk iku goblok karena konteksnya tidak harus muayyan. Nah, makanya kata Nabi itu juga agak mengikat. Misalnya Nabi ngendikan, ya Mu'ad, inni uhibbuka, saya ini mencintai kamu Mu'ad. Enggak ada surahul hadis mengatakan hadza Mu'ad wa mahbub, wa ma ghairu Mu'ad berarti orang mahbub. Enggak bisa seperti itu. Meskipun Nabi tak jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Mu'ad saya senang kamu. Fala tada'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika. Itu fakullu man kana min ummatin Nabi yustahabbu hadat du'a. Mu'ad dan kana akhir. Karena ketika Nabi ngendikan ya Mu'ad, ibaratun an talamidihi wa ibaratun an ashabihi wa ibaratun amman yajibu ala nabi ta'limuhu wa irsadu. Ketika Nabi mengatakan Mu'ad adalah orang yang saya ajari atau ba'dun min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga umat siapapun boleh melakukan wiridan itu padahal orang itu tidak Mu'ad. Iki hebatnya Abu Hanifah. Jadi penyebutan itu tidak tidak catatan hukum. Lah kira tau mikir ngono. Nah, alhamdulillah atau mikir. Makanya jadi kaidah penyebutan itu catatan hukum apa ndak? Yang benar ya ndak. Kecuali penyebutan untuk menafikan yang lain. Kayak masalah rabi mau. Wong karwan undangane kafe, bareng cung celokno kafe terus kowe masuk. Kan sami-sami santri. Wah, ora iso dolan urusan rabi ku ora iso sing tuwa sik ngawur. Ya kan. Utawa sing payu sik. Wis pokoke tapi nak urusan terima nyuguhi tamu itu enggak penting, penyebutan nama itu udah siapapun bisa mewakili. Nah, makanya masyhur Nabi nimbali sapa yang teko sapa itu tidak apa-apa dalam hal yang memang itu ibarat. Makanya zikrul juz'i ku kadang wa iradatil kul. Mergo ketika saya nyeluk cung celokno Mahbub ada hal yang umum. Misalnya sekedar jupuk nasbah kanggo tamu atau apa. Ada hal yang memang khusus. Itu nurani kita pasti tahu, ya insting kita pasti tahu. Makanya hadis tentang ya Ali, ya Mu'ad, ya Badarin itu dalam konteks nggak penting. Maksudnya nggak penting tidak menjadi catatan hukum. Tetap an-Nabi allama ummatahu cuma kebetulan yang dengarkan Sayyidina Ali. Tetap hadan Nabi yu'allimu ummatahu kulla ummati. Cuma kebetulan yang di depannya Ali. Akhirnya Nabi ngendikan ya Ali, kadang ngendikan ya Abu Hurairah, kadang ngendikan ya Mu'ad. Tapi apakah hadal khitab mukhtasun bi Mu'ad? La. Wa hadal khitab apakah mukhtasun bi Ali? La.
Dong ya. Wah, kontak tenan gak TP iki tenan iki seruwet iki. Ruwet gak? Ruwet biasa. Biasa soal melok apa rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Ya, tidak tahu dan tidak tahu kalau dia tidak tahu. Dia sampai mlebu rajulun sing la yadri wa yadri annahu la yadri. Mari tersiksa apa? Wong kok roh nak ndekne goblok, wah tersiksa Kang. Atuk ra roh. Atuk ra roh. Tunggali wong fakir wa yadri annahu fakiru tersiksa. Tena fakirun la yadri annahu fakirun cek iso itu. Mergo ra roh nak fakir. Sawan te mlewi te koyo wong sombong padahal ora duwe apa iku faro kae fakirun la yadri annahu fakirun padha sing Joko tuwa ora usah ngerti nek ndekne tuwa sewante dolanan bal-balan mek cah cilik cilik berarti iku syekhun la yadri annahu syekhun ada ora ta ora ora ada ora ora apa wede ya dolanan mek cah cilik wis sesuk karambolan sing repot nak calanan. Rajulun la yadri annahu rajulun. Akhire dolanan pitek, wedak. Ribet nih. Eling-eling ya. Jadi sifat sing mengikat itu sifat sing datang untuk menafikan yang lain. Tapi nak datang untuk selain itu kadang litalazud napa? Litalazud, kadang litakbih. Kayak tadi misalnya ini pondok ana jenenge Zaid iku telu. Zaid keriting, Zaid endek, Zaid pesek misalnya. Suatu saat sing loro iki boyong, kudune kan ora usah sifat. Wong sing loro wis. Tapi wong kulino muni Zaid elek. Kowe nek gak muni tambah elek gak lega. Padahal laisa hunaka zaidun akhir, mergo sing loro wis boyong. Mana ana imam jenenge A'rad. A'rad ku pincang. Iku nganti wong liyu akhire murite muni ya A'rad. Mergo dhisik iku jeneng iku akeh terus dekne khas iku pincang A'rad. Akhirnya sing pincang wis do mati, dekne celane tep ya A'rad. Wah, sakake kan. A'rad manane pincang. Ya karena lah itu ilmu ini penting ya mergi wau ada di Quran beberapa sifat sing Allah ngendikan itu tidak sebagai catatan hukum tapi sebagai umume ngono. Disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum. Nah, tapi sing dakhaltum bina catatan hukum. Sing firoba ibu apa fi hujurikum gak catatan hukum, tapi sing firoba ibu apa dakhaltum dadi catatan hukum. Dan anak tiri yang serumah dengan kamu yang ada kata yang ibunya telah kamu jima. Nah, ibunya yang telah kamu jima ini catatan hukum. Makanya terusannya fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Jika kamu menceraikan seorang janda yang punya anak tiri dan janda itu belum kamu hubungan intim maka boleh. Nah, itu berarti apa? Sing fi hujurikum gak catatan hukum, tapi sing dakhaltum jadi catatan. Ya angel tenan ngaji. Mulane mau aduk dadi rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Rajulun faqirun wala yadri annahu faqirun. Syekhun wala yadri annahu syekhun. Nah, itu iso dolanan apa? Iso dolanan. Lho kowe melarat ngerti nak melarat itu apa ngombe es susu gak mentolo. Berhubung ra roh, bar ngemi ngombe susu dua kayak anak orang kaya. Itu cara kula setuju ngoten. Ben urip ora ngenes apa? Ben urip ora ngenes. Kowe ngerti nak goblok wah ribet kan. Rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Wah kadalan koyo mengkene angel-angel ngaji. Iku ngaji disertasi dokter. Kalau bayangno wong iso iki anjene alim tenan. Pol alim wis. Gak terima alim pol wis. Kowe paham kitab syariat wal khalidah alim pol. Oh alim tenan. Wong welet. Ngene nggo ngaji. Gua ngaji pasan. Awas kena muni ngaji golek barokah boyong tenan. Ngaji yo golek ilmu dawuh Nabi man salah katolikon yaltami sufi ilman. Mosok aku ora anut Nabi. Kok ono nek hati yaltami sufi barokatan. Wah aneh-aneh kuwi. Wah waduh ora seneng mikir. Nabi dawuh wong sing yaltami sufi ilman nek niat golek ilmu yo golek ilmu. Barokah ngger alim barokah dhewe aneh-aneh. Golek ilmu barokah. Ora ono nek hadis ini ngono man salah katolikon yaltami sufi ilman. Bocah kok aneh. Ora roh aku timbang kowe. Umume wong muni ngono, wong anut wong bento tapi. Bocah kok kandhanane kok angel. Iki ku disertasi doktor gak TP iki ana. Wa kadalan kaya mengkene fi madzhab Syafi'iyah wal Hanabiyah. Wal Hanabila Allah fa asabu ma ala hadan abad
bayanal usul allati 'alaiha mabnajul lil masail. Ya tak baleni malih iki ben sampean ngerti ya. Jadi Nabi nak ngendikan itu kemungkinannya apa? Bikin sifat itu sebagai catatan hukum ku ya mungkin. Kedua, memang itu yang dibicarakan apa? Memang itu ya. Misalnya tadi ada orang Arabi, ya Rasulullah, saya ini punya ghanam, hal lil ghanami zakatun. Terus Nabi ngendikan alal ghanami zakatun. Tapi bukan berarti menafikan wajib zakatul ibil, zakatul bakor. Karena Nabi ngendikan ghanam tidak sebagai catatan hukum, tapi kebetulan si Sa'il tadi bakas tentang ghanam. Paham ya? Sama seperti Nabi ketika zakat berhubung beliau orang Mekah, ya zakat itu kurma atau akid, susu kental. Itu tidak dihitung kurma atau susu kental, tapi dihitung kod. Apa dihitung kod? Sehingga kalimat kurma, kalimat susu kental, kalimat unta ini tidak mengikat. Yang mengikat adalah filosofi itu binisbat ahli Makkah kutil balad. Sehingga di Indonesia digenti beras. Paham ya? Ya sudah seperti itu. Podo Nabi ning Madinah nak salat iki misale madhep ngidul. Ngitunge aja ngidule, Dul. Ngitunge iku madhep Ka'bah. Paham nggih? Engko nonton kowe ning Indonesia melok madhep ngidul. Kan Nabi madhep ngidul ya ribet. Ngitunge ku aja madhep ngidule, madhep Ka'bah. Sehingga kita madhep ngulon, ora kok terus ana Nabi salat madhep ngidul. Fa wajaba alena madhep ngidul ya sarap iku jenenge apa? Berarti kata ngidul diganti madhep kiblat. Dong ya. Ya angel ngaji ngene aduk dadi rajulun la yadri wala yadri annahu wa faqirun la yadri annahu faqirun. Akhire uripe gaya orang kaya, gaya orang. Lho wong sugih ora mesti lho kang mangan teh akeh ngono. Wong sugih malah gampang warak. Nek melarat iku segorong piring ijek mie. Ngombe sak gelas gedhion. Bariku rokokan. Oh kan kaya orang kaya wis bebas urip wis. Bebas. Wong sugih malah ribet, mangan akeh wedi kolesterol, rokok wedi paru-paru. Kan wedi mati dunyane akeh. Melarat santai apa? Santai kandhane rokokan niku mari mati ngrusak kesehatan. Sing ora rokok mati yo akeh, santai. Istidlale mantep no? Mantap. Dadi eling-eling ya, dadi nyebut sifat, nyebut syarat iku ora mesti dadi catatan hukum. Mergo wae umume wong saleh urip ae misale mau Jong nak ana tangga sing apik mbek kowe ya apiki. Padahal perilaku kita ya cek mbek tangga sing apik, kita ya berusaha tetap apik. Padahal tadi ngomongnya nak ana tangga sing apik, apiki. Tapi bukan berarti difahami nak sing elek tidak seperti itu karena dalam syariat Islam apa wasil man qata'aka wa ahsin man asaa ilaika. Paham ya? Tapi kan umumnya wong ngomong kan nak ana wong sing sopan mbek kowe ya sopani. Tapi kan bukan menjadi catatan hukum. Nah, itu wakil lah seperti itu. Makanya Abu Hanifah mengabaikan mafhumul wasfi. Sifat itu tidak menjadi catatan hukum. Ya tapi tentu tidak semuanya benar ya, tidak semuanya benar. Makanya benar Imam Syafi'i kecuali yang sifat itu didatangkan untuk menafikan yang lain. Makanya di kitab-kitab takrib misalnya salat wajib ala kulli akilin balighin fa kharaja bil akil ghairul akil. Karena sifatnya ini didatangkan untuk menafikan yang lain. Kata akil mengeluarkan yang tidak akil, maka sholat tidak wajib alal majnun. Kata balik untuk menafikan anak kecil, maka anak kecil tidak wajib sholat. Nah itu makanya ini sudah terus pinter lah gue ya roh Hanafi, roh Syafi'i. Syafi'i sing Imam Syafi'i lho, ora Syafi'i itu enggak. Cara Mbak Maksum ngamuk. Syafi'i sapa iku? Syafi'i sapa? Aku tahu Syafi'i bakul bakso. Ribet ya kayak kuno malah ribet. Lah apa wis sepuh nek seminar lah mbah malah tersiksa kan. Nggarwan wong kampus muni Syafi'i, Maliki ngono. Wa gada fi madzhab Syafi'iyah wal Hanabilah. Allah pangarang sapa ashabu ma ala hadan amat ngarang bayan al usul allati aliyah mabnajul masail kang dadi bangunane gede-gedene masalah akhuduha. Padha ngalap sapa ashabu Syafi'iyah wal Hanabilah ing ikilah masail min sunil imam saking karangan imam wa ashabi lan ashabil imam fi istimbati dalam istimbate para ulama bal katsirun minal ahkam bali utai sing akeh minal ahkam ku istihadu padha istihad sapa ashab wastambatu lan padha istimbat sapa para ashab laha lil ahkam ilalan ing pira-pira illat lam yanus alaiha imam kang ora ngenas alaiha ing atase ahkam sapa imam wala alaiha lan ora ing atase al ilal ashabu ti ashabul imam liyaftahu supaya padha buka sapa ulama sing dadi ashab biha klan ilal baban ing bab lil istihadi karena istihad. Dadi kadang
illatul hukmi itu tidak orisinil dari Imam Syafi'i, ya mesti orisinil sangka Abu Hanifah, tapi ashabnya itu bikin ilal. Nah, pentingnya ilat itu apa? Untuk meneruskan hukum-hukum yang enggak ada tapi dijamekkan oleh ilat itu apa? Dijamekkan oleh ilat itu. Tadi misalnya kayak tadi tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min syairin. Nabi ketika zakat itu misalnya satu sok dari syair. Ya sudah kita ngitungnya bukan gandumnya tapi kutu ahli Makkah. Kalau gitu Indonesia beras karena sama-sama kut. Misalnya naha Rasulullah anil basol, Nabi itu mencegah orang makan apa basol apa itu berambang, dan Nabi melarang orang yang makan berambang datang ke masjid sebelum baunya dihilangkan. Nah itu ya sama. Wal basol dimakruhkan Nabi karena baunya. Wahakada rokok tekek, paham ya? Itu juga agak boleh karena baunya. Terus wong nginang, bar nginang terus moro masjid. Wong bar nyabu moro masjid. Karena illatul hukmi sama karohiyatu sumi karena baunya yang enggak disukai. Nah, sama misalnya Rasulullah itu enggak suka kalau sedang ada khutbah ada orang bilang apa itu soh atau mah. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit. Nah, kalau bilang ansit itu bikin gaduh, apa meneh pas ana khutbah wi'anan. Terus, nah itu kan ribet. Nah itu illatul hukmi disebut untuk mengeneralisir semua hukum yang sejenis. Ya. Nah, ya sama seperti itu, ya kira-kira seperti itu. Mana cara bapak jogeman dadi santri bodoh ribet gara-gara korban muayyan apa? Korban. Nah, bapak nak cerita, bapak ceritane mbek guyon. Ana santri senengane iku naboki bojone, napa? Nabok wae pakai tangan, napa? Akhirnya suatu saat sing wedok matur ning kene, Pak Yai santrine jenengan yang sekarang suami saya itu sering naboki saya. Mbok jenengan sing ngandani, nak kandhani kula mboten ngandel. Dikandhani cung jogeman naboki bojomu. 1 bulan lagi istrinya suwan lagi. Saniki mboten naboki ya nyadui. Nah, akhirnya santri diceluk. Lho cung tak larang naboki kok malah saiki nyadui. Kan sing jenengan larang naboki ya. Naboki pakai tangan, ini kan pakai kaki. Lha yo geblek to. Mergo nak santriku pinter mestine harame naboki mergo lil idza apa? Maka nyadui juga haram karena sama-sama idza. Berarti kata naboki itu tidak mengikat meskipun itu disebut. Lah engko nak ngono terus ya saiki nak ngono ya naboki ya haram nyadui ya haram kok ganti pasal ngidoni. Ya ribet to. Napa? Maka sebuah hukum disebut itu harus disebutkan ilatnya. Nah, dengan ilat itu liyaftahu biya baban lil istihad wal istinbat. Karena dengan disebutkannya ilat itu akan diketahui apa-apa saja yang dijamekkan disatukan oleh ilat terus nanti hukumnya sama. Misalnya saya ingin misalnya ngomong haji ku kangen Mekah, Madinah, kangen Rasulullah. Nah kita ngaji seperti ini juga kangen hukumnya Rasulullah, paham ya? Kita mahalul qiyam juga kangen Rasulullah. Maka bisa saja amal-amal tertentu di Indonesia ibadah itu sama dengan haji dan umrah. Makanya Nabi sering ngendikan misalnya orang yang eling Allah ba'da sholati subhi hatta tatlu as-samsu fa ka'annama hajja hajjatain wa ka'annama a'mara umratain. Itu mungkin karena tadi kita umroh ya bukti mahabbah li Rasulillah, kita haji juga tatabu athari Rasulillah. Sekarang kowe ditakdir kelar kaji, cukup Jumatan. Makanya Jumatan disebut wahijul fuqara wal masakin. Nah, itu kan semangatnya sama. Paham ya? Yang krono Jumat tuh wah kaji fikir-fikir. Mulane sing fikir kudu semangat kok ngarep, malah sing fikir kok guri. Sajane sing wis tau kaji-kaji iku sing kok guri, sing ora tau kaji ning ngarep. Kaji ya kaji Kang, kaji. Malah kajine tok paringan. Gara-gara turu akhirnya golek Jumatan sing rong bar. Seribet. Ngono wis ben ngono, jute yo paringi urip mek pangeran ben ngono lho. Seribet. Lah ya le dul wis ra kajine Mekah, iku Nabi wis apik dikai alternatif. Mbok dimanfaatno. Tapi mau ngorojulun la yadri wala yadri annahu la yadri. Liyaftahu wa buka sapa ngakeh dia bil qawaid baban ing bab lil istihad karon istihad wal istinbat alamat bil imam ngate masail. Jadi walhasil barokah napa? Barokah ulama-ulama ashabul imam, ya ashabul apa? Imam itu bikin satu illatul hukmi. Lah pentingnya illatul hukmi apa? Tidak hanya yang disebut Rasulullah atau disebut imamnya, tapi apa saja yang ada jameknya, kenapa? Ada jameknya maka hukumnya
sama. Ya tadi misalnya nabuhi bojo harame lil idza berarti nyadui juga sama, ngidoni juga sama. Nerlantarno bojo nganti utang-utang tangga juga sama. Karena itu sama-sama sakit. Dong ya. Nggih. Dong. Dadi nek ngono apa? Ora nafkah bojo harame mbek nyadui padha kan? Isin ndi? Tabuk bojo nganti utang-utang isin. Isin utang-utang ngawur bocah kok. Tapi kula mboten niku Gus tak titipno wong tuane wah ya repot. Kan jare kancaku ngono. Bojoku tak titipno wong tuane Gus. Lah piye? Wong sing misah anak ambek ibuke kudu oh mbahmu. Jadi titipno wong tuane jare apa? Gak oleh wong misah antarane anak mbek wong tuane. Seribet-ribet no. Setengahno ya dadi apa? Rajulun la yadri wa la yadri annahu. Sekali ngerti yadri annahu la yadri tersiksa apa? Faqirun wa la yadri annahu faqirun. Liyaftahu bi babal istad wal istibat ala madhabil imam ing atase madhab umum pada wakil